Wong medit niku nun sewu duwe bondo tinimbang dikekne tangga anguk bosok nyang jero omahe. Wi wong medit. Wong medit niku duwe bondo digawe dhewe wae man, apa meneh digawe soda, digawe dhewe wae man, apa meneh dikekne tong, digawe dhewe wae man. Contoh kena ditengeri wong medit nalika adus ketika mandi dia keramas, pas keramas nggawa sampo, botole jerone botol sampone wis entek, wis ora muntruk jek diseni banyu dikocoki ping 60 jaran. Ubung enek wonge teko sing pas sampunan keramasan wis ra muntruk diseni banyu dikocoki jek enek wonge teko jabang bayi. Wong medit durung mengke odol pasta gigi Pepsodent wis entek dipelotot sampai jeleput, nek perlu pojokane isor digunting cekrik metune ben penak. Ubung enek ngono kuwi wonge ya teka lungguhe ngek ndi gak suka aku sikat gigi ya ngono sampai jeber ra ganti-ganti. Jane sing mbok sikat iki untu apa gusi jane. Sing terakhir sabun. Wong nek adus ki lak yo mesti sabun penting to nggih. Kebetulan sabune entek karek cilik meringkil. Kuwi ora diguak. Padahal iki sabunan kek kelek wis ra nemplek. Cilik meringkil sabun gak diguak, tapi demane-man. Engko nek tuku anyar tempokne. Karo sabun sing anyar, wonge teko. Sabun pringkil ditempuk nih karo sabun sing anyar wangi teka jabang bayi. Jadi sabun sitok ki warnane telu, enek putih, enek abang, enek kuning. Sing putih Shinsui, sing abang Lifebuoy, sing kuning Gip. Wempok nih sitok jenenge sabune 3 in 1 sing goyu pengalaman. Wangi teka wonge teka jabang bayi. Gak suka aku.